pocong rambanan baranana wedusana nampane kaya iku dadi malah dolan HP reluran si kepriwe dongane ora maneh kesel lagi manar pada kepenak ngawak kiye ya ngari tapang kepriwe ora dolan HP bayane kaya kuwe lah bocah nom ya iki lah HP-an lah. Ngari dia bapaknya besi ngari pun bah temen. Ya kayak gue, apa ya kayaknya keliluran trok kayak gue. Angger nyambut seorang nana sih ngarep nyambut gawe gue siapa? Wong anggo anak tadi nggak generasi neng mong tua. Jadi mau yang nyambut gawe mau ke pria ya latihan kan dari loje dari kebiasaan kepenak orang kelelar kelelur kayak gue tulan HP trok. Ah bersih ruing lah. Anak dia kabe singarit lah. Dalam maning metik ya. Oh, ngomong yang teman pun nyambut kaya kon ramban kok jadi malahan jalanan kaya gue bain aku priwe sih teori pemongko ya orang member bocah-bocah siki pancen dolanannya hapen dinamengi wong tua wis rekasa kaya kaya ujarku yang gua anakku anak pada senengnya dolan HP tok dinamengi arpa pribe kaya kaya gak ada kemajuannya gak nyong bisa orang nanar siapa generasinya anak-anak siji kaya kaya ujarku tengok gandulan nanti kalau begini dolan HP tok dinamengi kaya kaya ya Allah yung Wah, kisah ngintikan di nek lah. Iya apa ya? Ngarit-ngarit berdus-berdusnya nyong utuh. Berdusnya didul ya nyong roli duitnya. Kene ya, sekutu ijo-ijo. Ngerti kene bae lah. Jago wingi suket kene akeh banget kok ya. Ning balike setengah temen iki ya, sap sing arti nang kene jane kok. Mula-mula wong ora tau ngarit ya. Ngarit kakok iki ya. Jajal nggih ramane nyong dokter. Masih ya nyong cekelan arit ya kiye. Oh ora mungkin. Arit ket mau tangane sing ngasih kesel. Kuliah mung semenet tok. Panine gede banget maning kapan arep kebok. Siapa kae kok rame temen suarane seru temen siapa sih ya? Parine penasaran aku siapa jane. Hei, ngapa sih Rika? Berisik teman. Dari kamu lagi ngapa kia? Oh, jebule kowe ya sing nonton suket nang kene. Pit mau ngarit biar oleh suket, mau ingin lu pas suket teh. Parini manis si orang nana, jebule kowe nang kene sing nonton suket. Oh, yang doyan suket tuh orang ya tak kentong na. Segala tak kentong na. Kowe ngerti orang kila, hanya siapa? Hah? Lah emang hanya siapa? Kowe ngerti apa orang kia kabe suket sing nang kene kila, hanya siapa lah, hanya nyong. Orang nak wong sih paling ngerti nang kene kecuali nyong. Rika harus ngaku-ngaku kang. Kie lah hanya Tuhan yang Maha Esa. Siapa baik ya oleh ngarit nangkene, termasuk nyong. Rika tuh malah ngeyel. Kowe paling karo nyong apa? Ene. Oh, ciri-ciri nyong pedi apa? Ene maju ngene. Ene.
ngene maju. Kowe sing maju ngene. Kowe kok ngene sing maju kok. Kowe bae ngene sing maju. Sike bae ben adil tunggu dulu telu maju bareng. Oke. Hah? Kayak iki padha bayar wis-wis. Sike iki Mas. Sejujure iki aku karo kowe iki wedi. Hah? Aku ora wani karo kowe. Ish. Padha nyemban ora wani karo nikah jane. Sike iki bae daripada dewek sekeloron pada beberapa ini mending dame bayo ayo ya wis dame jagung kang lah. Oke okay. Kesel kok megap-megap ket mau tuh lah kowe kok ngerti seli akeh burung lah buru-buru liya akeh kang wong nyong banur ate yang ngarit kowe lah wagu orta yang ngarit malah ngarit iki benyong dipaksa ngarit kang dipaksa nang sapa dipaksa ramane jane nyong bebah ngarit kang. Warung burungnya ya wedhus sing ngerdidol yang ora melu nambah duit tek. Ya kok aja kaya kuwe. Perintah wong tuwa dilakoni selama wong tuwa kuwi perintah bener. Gengsi nyong Kang. Nyong bocah gaul kok kon ngarit. Lah nek lagi ngarit ketemu kanca batir, raine nyong sok ngendi? Raine kowe dilakono bae. Ora dilak bokong. Lho. Yo ora kaya kuwe bokong lho. Lah kepiwe? Nyong jane ono izin Kang. Nyong lagi ngarit ketemu kanca-kancane. Nyong dinyek, nyong dibuli. Masa nyong bocah gaul-gaul iki kon ngarit? Isin lah. Emang bapak kowe kerjane apa? Ramane nyong ya nek ora nang sawah ngarit. Sokane yang deres, ngindel gawe gula. Lah wong tuamu bae kerjane kaya kowe, kowe kan gaya. Ya pokoke sing rumangsani. Gayamu kuwi ora bisa mencukupi kehidupane kowe. Bapakne kae kancamu sing kan gaya. Nek ana papane kowe, kae kanca-kancamu ya ora bakalan bisa nulungi kowe. Ketemune ya wong tuamu bae. Dadi anak ya sing bakti karo wong tua, aja kan gaya ke green gengsi. Dadi sik dirubah lah sifatmu. Kae wis sore, yo bali. Nyung yo ora wani bali Kang lah. Urung ngoli suket. Tomai ramane kok nyong. Lah kae kancamu sing kaken gaya ditelepon mujur sapa bisa jujuki suket online. Lah rek glewean bae. Ya renane suket online lah. Ya glewean lah. Alhamdulillah kae ngoli suket. Kae suket aku kok kae. Ben web bali ora tenan aman. Temenan Kang? Ya temenan lah. Nyong kesuwun banget Kang. Ya pada-pada. Tapi ingat ya pesannya aku. Iya. Ya sikil sore yuk balik. Iya.